mantri ngono sing nindake bedol Taman Sriwedari. Tenan kok atek jilidik ora iso mesti. Mergo iki ora baen-baen. Dianggep Taman Sriwedari iki apa dikira gawean menungso. Iki sing duwe iki biyen Bathari Sri. Bathari Sri ya Bathari Widowati paringane pekulun Wang Bathara Wisnu. Nek ra wong peng-pengan arep bedol Taman Sriwedari ngantek wongko ya ora iso. Neng nek aku iso. Ya, muga-muga panyuwunku pinarengke dening Gusti kang gawe urip sediaku becik. Aku mung mbiyantu marang kakangku Bambang Semantri supaya caket paswitane kelawan Sang Hyang Bathara Wisnu ya Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu kula nyuwun dipalilah sarta paduka Wang Pandya Bathari Sri. Kula nyuwun palilah paduka Pandya Benari. Keparenga Taman Sriwedari kula bladol kula lih dumateng negari Maespati dinten menika Pukulun Wang Benari. Garwaning pun Kakang Yayi Citrawati wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun. Coba Yayi titip priksan Taman Sriwedari ingkang mapan ana Praja Maespati. Apa bener yen ora cacat, ora pedhot oyote, ora gogro godhonge, ora alum kembange. Inggih sunuwun menawi tetula mekaten ngestakaken dawuh patuko nyuwun pangestu Rajan Lampah. Sinuwun.
wau Bambang Sukasrana riweca kelampan muter taman Sri Wedari saking negari Magodo mapan wonten negari Maespati yawe saking lungkraing sarira arep netrane datan kraos kalamunta Bambang Sukasrana katileman wonten sacelaking taman Sri Wedari Dasamana Prapanira Kanjeng Ratu ingkang tetela ingkang ndarbeni taman Sri Wedari Dewi Citrawati dupi mulat kalamunta ing kono ana wujuding buta bajang jerit ajlih-jlih sang Dewi batok-batok Pak. Sunjaya Ratu Citrawati Bayana wigati apa si adi bali tawang-tawang tangis sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun ketiwasan sing kepriyapana cacate taman Sri Wedari pedhot oyote alung kembange gogro godhongi boten mekaten sinuwun boten ngertosa menawi taman Sri Wedari benten kaliyan padatan bedane apa rikala semanten boten wonten menapa-menapanipun sak mangke taman Sri Wedari kok wonten wujuding buta bajang ingkang tilem wonten mriku kula ajrih sinuwun Mantri wonten timbalan iki ngadhewu apa niat kowe nyikara kelawan Ratu Gustimu keneng apa kok dadi jroning taman Sri Wedari ana buta bajang turu ana kono apa pancen kowe wis niat kowe bakal gawe wisuna gawe regeting taman Sri Wedari mula aja nganti kesuwen Semantri dina kita utus patenana buta bajang kang ana jroning taman ora wurung mesti kowe Sukasrana keneng apa lah kok nganti kowe ana kono yaya apa ora ngerti yen to patam pancen taman Sri Wedari kuwi kelangenane Gustimu putri aduh adikku dike kepiye mongko aku diparingi pusaka kelawan Kanjeng Sinuwun aku kenen merjaya karo kowe Sukasrana Oh
iku Sukasrana ora nyono babar pisan yen to bakal nyabrang lelakon kang gawat werit kaya mengkene iki Sukasrana. Ning apa Kang Adri kowe kok dadi teko malah nangis? Ning apa Kang? Sukasrana iki mau kowe ana ngendi? Aku nang kene Kang, aku turu. Aku kesel, aku sayah. Wiwit rikala semono aku mbiyantu karo kowe paribasan ora leren. Aku mbedhol Taman Sriwedari entuk pangestumu Kang, kepareng ora pedhot toyote. Ora gogro godhonge ora alum kembang wis ae ning kene ra wis apik to ki mau. Kok malah kowe nangis eneng apa eneng cacate? Ora Yayi, lah sak bubare mengkono kowe ngopo? Aku turu aku leren ya ning cedhake kono, aku ora nyandi kok Kang. Aku ora lunga-lunga, aku ya ning kene. Ya mergo kowe turu ning kene mau. Srana kowe kapriksan kelawan Gusti Putri nggone. Bakal mriksani endahing Taman Sriwedari. Bareng weruh wujudmu, Kanjeng Ratu jerit-jeritmu wun pradolana ngersane ingkang sinuwun. Wah, layak to aku mau kaya krungu wong nangis jerit aku tangi mak cekekal kok ora enek wong. Aku lingak-lingu noleh ngiwon-ngen ora enek wong. Lah terus kowe teko iki mau dadi Gusti Putri rawuh mrene. Iya Sukasrana. Lah terus panjenengane matur kelawan ingkang sinuwun yen to gila weruh wujudmu. Sawise mengkono Duh, Yayi, aku digawani pusaka dianggep yen to aku iki nyikara kelawan Gusti Putri. Aku dianggep ngregeti Taman Sriwedari jalaran ana wujude buta bajang ya kowe kuwi. Mongko aku digawani pusaka keris iki Sukasrana. Aku kon merjayani kowe, aku kon mateni kowe piye Sukasrana? Oh, ngono karepe Gustimu. Iya Sukasrana. Ayo wis nek pancen karepe ratumu ngono ya wis aku pasrah kok Kang. Aku mung manut. Yen pancen aku iki dianggep luput. Wong aku janjane ngono ya ora jarang. Aku eneng kene iki aku niatku aku ya ora ngregeti taman. Wong aku tuku turu ya ana pinggir. Ning nek kowe ora ngestokke dawuh ratumu kowe cacat ing atase kowe kuwi. Wis entuk kalungguhan jumeneng dadi patih diperintah karo ratu kok ora iso ngrampungi gawe. Kowe ya malah kleru. Ya wis nek pancen wis perintah karo ratumu, aku ikhlas kok Kang lila. Nek pancen aku kudu mati, aku nglabuhi karo sedulurku tuwa Kakang Sumantri. Aku patenono Kang ora apa-apa. Sukasrana, piye? Aku iki menungso waras. Arep dikaya ngapa kowe adikku ya Sukasrana. Aku ora bisa Yayi, aku ora mukti ya wis. Aku ora duweni kalungguhan ya ora apa-apa. Wis ayo bali wae menyang pertapan Dati Srana. Ayo paton aku renteng reruntungan karo kowe. Ora dadi ngopo Sukasrana, wis ayo bali. Dina iki bab perkara kalungguhan patih bakal tak kundurake ana ngersane Kang Sinuwun. Lah kowe malah kleru no Kang. Kowe lungamu saka pertapan, kowe arep kepengin sepita karo ratu supaya kowe entuk piwulang becik tampa gandeng ratu niki ya sedulur dhewe. Kok nyatane kowe karo Prabu Arjuna Sasra kuwi kadang perkara aku ki diakoni dulur ora aku ya ora bakal arep ngarep-arep. Ning ngene ya Kang, nek nganti kowe iki mengko ora tumindak ora netepi jiwa kasatriyanmu, kowe malah kleru. Ora Sukasrana, dosa apa sing arep tak sandang Sukasrana? Dosa ki nek sing niat kowe arep mateni aku. Aku wis ikhlas Kang. Lan kowe ora perlu dadak mikir karo aku, aja mikir perkara ala becik bener luput. Lelakon kuwi wajibe mung dilakoni penandang adile ya mung disandang. Ya to Kang. Urip kuwi sangka sapa? Urip kuwi arep apa pungkasane? Urip kuwi piye? Urip sangka sapa? Urip ki paringe Gusti sing Maha Urip lantarane Bapak Simbok aku karo kowe lahir brol. Nang apa kok dadak aku kowe urip? Urip ki rak dikongkon to Kang.
dikongkon karo sing kuwasa, dikongkon karo sing gawe urip, kon nindakake kewajibane urip manut karo kodrate nalika urip. Nek kowe dadi ratu ya ratu sing apik. Kowe dadi satriya ya satriya sing apik, dadi Sukasrana ya manut karo kodratku nalika aku urip. Apikmu kuwe ngaku. Tingkah lakumu namune kebak ing pangibadah. Wong ibadah kok ora mung nggon papan suci. Tumindak becik kuwi ya wis kalebu ngibadah. Lah pungkasane urip piye? Ya bali ana ngersane kang mau urip. Asale ora ana bali ora ana. Ana tembung innalillahi wa inna ilaihi rajiun rak ya ngono to Kang. Asale saka ora ana bali ora ana. Nek macan mati ninggal ulang. Dinggo reyok regane larang. Gajah mati ninggal gading nggo pipa regane ya larang. Bareng wong arep ninggal apa? Apa nek ninggal perkara karo ninggal utang ya ora. Nah. Reh ning aku iki wis ikhlas, yang aku iki ora duwe kleru karo sapa wae. Rumangsaku sakabeh tingkah laku tumindak wis tak tindake kanthi bener becik. Wadene aku iki kudu bali marang alam kasih dan jati, aku kudu mati. Ya wis aku ikhlas. Aku lila Kakang. Ora sasrana dadi apa-apa. Dina iki aku bakal balekake kalungguhanku ana ngersane Sinuwun Sri Arjuna Sasra. Aku ora dadi patih, ora dadi ngopo. Aku ora duwe kalungguhan ya ora apa-apa. Aja ngono lho, Kang. Kowe aja ngono ka lho. Ratumu mrene, kalau ratumu. Ayo sawangen. Ah! Ah! Karing bawana langgeng semantri Yayi Swanda wonten timbalan iki ngadawu Sinuwun ora kok dadi sakpatine buta bajan kok nganti siramu pun guguk kapilare tekse kaya bocah cilik eneng apa Sumantri lan kuwi sapa inggih Sinuwun waleh-waleh menapa menika kadang kula inggih sedulur inggih kapernah apamu menika adhi kula kuwi kadangmu inggih Sinuwun tunggal Yayah Rena tekse tunggal Bapak Ibu inggih Sinuwun menika pun Sukasrana kuwi dalan ya jagat pangestu karo Sumantri. Lah kene ngopo kok dadi kowe ora matur sekawit? Krana ngopo kok dadi kowe ora matur sekawit yen to kuwi kadangmu? Yen to pancen sira matur kuwi kadang ora ya isih gedhe pangapuraku marang kadangmu Sukasrana. Duh Yayi. Yo wis. Saiki mengkene wae. Mbok menawa ya pancen mung tekan semono pesti kang sinandhang dening kadangmu si Sukasrana keparinging Bathara dina iki kudu dirukti dhisik kunarpane kadangmu aja nganti kedenangan dening sapa wae mantri